Nggih, niki laporan terkini keadaan sungai di selatan lapangan pacuan kuda Pikatan ini masih belum bisa ditutup. Ini mohon bantuannya, mungkin besok konco-konco saged bantu wilayah sing mriki. Iki.